Oh, ngono to. Cip ngono to. Aja selak. Jombo aku melok cah iki lagi iki ra genah. Donor chip Mas, donor chip. Jancane kowe ning ndi? Ngeladak. Lho. Sajak nyupi ati. Atiku sujana. Kaidekan karo wedok aliyo. Dikene ya. Ono pin. Sing tak tunggu. Kowe ngajak Solo Jogja. Aku nunggu kowe. SMS gambar si yen tak telepon. Solo Jogja. Lali janjine satu permintaan dari pasukan joget terpenuhi.